Notya ayu utama ngambar arupe kusuma mulat lang brangto agawe semena tresna
sakeca Amangku teges luring budaya ambeksa anut piramaning kangsa wasa bakta wasiyaga kiprahira prajurit kang tamtama tengaraning swaraning bendhe cetha tertrawaca pong cire siyaga mong cir cik cik pong cik cik dilampah rikat dirapane awae yo wa awae yo wa prajurit kang tamtama tengaraning swaraning bendhe cetha tertrawaca pang cire siyaga mong cir cik cik pong cik cik dilampah rikat diramane awae amangku teges luring budaya ambeksa anut piramaning kangsa wasa makta wasiyaga kiprahira prajurit kang tamtama tengaraning swaraning bendhe cetha tertrawaca pang cire siyaga mong cir cik cik pong cik cik dilampah rikat diramane awae yo wa awae yo wa awae yo ati kang nandangas moro ning omah rasane wis ora krasa
Kembang langit tuwone gunung lawu ati ayam yang lagi nyawang esemu kaya ngapa bunga rasan ning atiku iso ketemu lungguh jejer seliramu os kembang lagi tuwone gunung lawu ati ayam yen lagi nyawang esemu kaya ngapa bunga rasa ning atiku iso ketemu lungguh jejer seliramu Yo oh iya oh oh iya yo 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 oh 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 Sekar Kiriano oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya ya oh ya oh ya oh ya ya oh ya oh ya oh ya ya oh ya Sekar Kiriano
oh iya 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 barongan moto beling ngerene otak tong pilih usah usah Lono sewandono raja muda ing Ponorogo siaga ing yudha lawan raja Raisina sakane Bagot Yai Samatiman Rabasing Pramupus Singo berong alas roban Eloya Iyoha Barang enten sonya ram Eloya Eloya Sarwa irsan jangan Hara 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 Rampak samya sampurna prajurit kang agrasa tata rampak samya sampurna prajurit kang agrasa tata susume ura
Ramayan Ramayan Nagara Ngalangkani raja Ratu Buto Rawana raja gawe geger nyawa bisinta Beri tepuk tangan buat Sekar Giri Anom. Lebih keras lagi. Suaranya mana? Tepuk tangan wedo katisen kok. Pada kedinginan semua ya? Iya. Sama. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu Bu Tari. Wilujeng dalu Ki Dek Febri. Kakang Para Sutrisno Budaya Pandemen Jadilan Sekar Giri Giri Anom. Anom menika Mantap. Kang Mijil saking Wonogiri Pangkembinangun Pakem Sleman Sleman Ngayogyakarta. Yogyakarta. Dene ing dalu punika menika wonten adicara tasyakuran kitanan Dik Bima Arga Setiawan. Kang menika sing pundi Dek Bima? Menika Yang mana Mas? pundi Dik Bima? Apa yang ini baru duduk? Mas, Oh, mana? walah. Dek sampean kok malah tunggu huper Dek kono ta? Bapakne melu tetak ora? Ontek. Kok entek lho. Sing eman Iya. malah ibune to ya. Mengucapkan selamat menempuh bentuk, Bentuk baru. buat Dek Bima. Iya, semoga dipergunakan dengan Sebagaimana sebaik-baiknya. mestinya barang nek wis wayahe Iya, ya Le ya. ora kaya tukange kendang. Piye tukangnya kendang gimana? Dipergunakan sebaik-baiknya ora. Iya, makane. Piye nah nek kuwi sembarangan lho wi. Jeng dalu menika lan ugi kasangguyung saking Dance Audio Sound System Rapenak di Bali. Bali sih. Jan Justice. Iya, aduh iki suara petuk iki ya. Suwe banget ora ketemu Mas Dans aku. Nek gitu lagi mau aku ki ya orang Mas Dans. Juragane neng Thailand. Hah? Kulakson. Kulakson. Oh, sesuk mulai-mulai nggawa son pirang-pirang berarti ya Mas. Iya. Iya halah. Nggih. Dipunlajengaken kemawon kanca-kanca. Tembangé napa sing sigrak, sing gaya.
kena selapui manis esemu banget rumah hati hanya muak rembulan ing wengi lan lintang lintang kang maesi tresnan kandung kebahagiaannya bareng tresno kang suci Sekar kiri anu sayang katon tansah rupe terasa angenku iso sesat ingat antuk katresnan antuk kebahagiaan sampun katur setengah tembang panjongko sareng sekar kiri ano mas di sini ada yang kangen sekar kiri ano mboten kangen sedanten rindu semua enggak nah aku rindu sekali ya rindu sekali ya karena iki sesasi ping 7 ngono iya kayai ya nanti bingung no. Aku tak omah pakem mau ngono lho lah iya Sekomo Imogiri Imo kiri bablas tekan pakem. Iya. Mergane lah arep periksa cerak ngono lho. Iya, kene iki ana sing bantul gerak kutok. Izane. Kae piye kae Mbak Banyu napa nih kok? Semanut wae lagi kumpulan.